Wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehno karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, Patih Sengkuni. Lho lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut, ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi-ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan, Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hmm? Woi, mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngerti apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen, Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremuk karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau. Iki Ijen tau ya, Man? Sampun nate. Ah, kondang gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon e. Oh nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lo botoh. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatahi ae. Mbut ora. Ayo 100. Moh. Ora wani kene. Cah gleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kuwi ke Surtayu maju jotos raine dis ngono. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya iya. Patih. Blogogku gugu sadulita. Lip lip lip. Mal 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 mal. Blogogku gek sadulita. Mel mel. Mersasat kaya kejugrukan wukir sari klebaning samudra madu. Dene amung sak padukuhan Karang Kadempel kemawon. Ah, niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatotkaca. Den Ndara kula sesembahan kula, Gus. Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel, Den. Ndara Gatotkaca. Siwa Semar iya. Tansah pinangan kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel. Kepareng aku ngaturake sembah pangabektiku kunduk marang Siwa Nayantaka. Ampun ngowahi adat. Kula niki namung batur, kula niki namung panakawan. Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandhang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering Panakawan. Nanging saka panyawange Gatotkaca Siwa Semar tan prabeda kaya pangejo wantahing Sang Hyang Bathara Ismaya ing bakal landung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih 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 pun pun pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Mungkin nek krungu anak-anak kula ndak saya lidha kurang ajar kalih kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Den. Yo Siwana Yantaka kaya wis ora kurang penak. Praptaku ning padukuhan Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Gareng. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Yo Nala Gareng. Kaya ora kurang penak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Den, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Panakawan Petruk. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk kula pundi nggo jimat paripun dayana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara, kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Nun inggih. Dawah sami-sami Ndara. Sing dawah sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngono lho. Lah iya nek wis ya wis ora sanggo dawah sami-sami. Dipun sekecaken nggih Den. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel, Gus? Napa enten pandangon saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng hamba barana. Upami pancen rawuh enten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abding Semar nandhang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe selak, ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindake. Menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Upami menika wadi tumraping anak-anak kula. Awi kula dherekke manjing saklebeting griya. Pepanggihan catur netra lan adipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Wonten dawuh Den. Pancen kepara nyata ingkang sepisan. Praptane Gatotkaca ana ing Karang Kadempel yekti tilip marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para panakawan kabeh. Matur nuwun, matur nuwun. Dene dungkap angka loro. Ana wigati bakal ndaturake marang Siwana Yantaka. Wigatos sing pripun? Praptane Gatotkaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para pepunden Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka Wusudakara telung candra pitung klungguhaning dina samengko iki. Siwana Yantaka ora sowan marang Praja Ngamarta. Apa pancen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jinggo tegese ora suwita marang negara Ngamarta? Apa pancen ana panyendu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggalih Kakang Semar? Apa pancen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka? Yen to pancen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kalawan pangrasaning Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatotkaca Siwa Semar. Anjlah ingkang kuswita kasiling samirana mrip Cekar kadung nas kandanyo maweh raras retnaning diya blegegeg ugeg-ugeg sadulita mel mel a a a. Nuwun sewu Den. Nek sampeyan paring pangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten. Telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kaliyan ati kula. Siji, napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Kula nuwun sewu lho Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Blaka Suta, kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing atase enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendhong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggok dalan. Lah niku ning nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saala-alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Maha Nasa. Merga isining donya menika mung werna loro, ala becik bener luput, sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakale duwe aten-aten sing becik. Ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walane. Yo. Dadi kula suwita teng Ngamarta menika dereng kewengku, tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan minangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok 3 sasi, setengah tahun, gedene setahun, munggahe 10 tahun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika. Sepisan, angka loro. Semar ora sowan apa duwe gegayuhan? Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijangka. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur? Derajat kula panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating panakawan. Angka loro pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka 3, panjenengan paring dawuh, apa ana panggendikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar? Saksuwene kula tepung kalih Pandhawa, saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Saora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alur, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes, kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung njaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung njaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukna kae. Tulung jupukna kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi. Langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung. Nek kowe sela aku tulungana. Barang ana kono kae gawanen mrene. Niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu. Sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula mendha Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak tengati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten wonten. Mula kula aturke wungsal wangsul. Donya niki wis kobong, wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal. Nuwun sewu ampun digebyah-uyah. Mula aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu, girilusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline atine alus, atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati. Mula ati kalolati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwana Yantaka nggone bakal rawuh ana ing negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawuhing Siwana Yantaka. Mengke riyen. Mengke riyen Den. Niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Kula nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe mahasingasampun kelawan dewa. Ampun kleru lek kula mapake awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu. Ku nek pun entuk sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya, Ndara. Sidem jroning pasewakan padha tanpa sabawa. Nerjemaken astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta. Ngandika magawe obranta aduh Gusti tingalono. Kekukek sadulita. Kaget aku, tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning padukuhan Karang Kadempel. Iki piye, Petro? Oh sik to, mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. King menapa paduka supe dhateng kula Kiai. Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Oh, ngawur bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cemping pecotot ta, Tru? Nala garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdipun Anoman Kiai, kula pun senggana. Kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti ki Maha Agung. Gusti ki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kiai Semar wilujeng niring sambikala. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kiai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bener apa, Pak? Anoman. Anoman Nala Gareng. Waduh. Slamet, Man. Pangestunipun Ki Lurah Nala Gareng wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Prayogakno ya niki sampun mboten kirang prayogi. Slamet, Man, Anoman. Ki Lurah Petro. Heeh. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Ki Lurah Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo, mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula muni mboten mangertos lenggahipun Ki Lurah Petruk kaliyan Lurah Nala Gareng Ki Lurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to sampun. Kae munyuk sing raine wedhus kapimendo. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati, sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya, pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kaya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Ki Lurah. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Wilujeng niring sambikala mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, kok mbok ya Man ngono apa kok nyuk? Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok do ora entuk. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong to menika. Heeh. Mbah, kula menika kangen dipun sebut nyuk. kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupamu nyuk diundang nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang nyuk ki jumbuh karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Heeh. Slamet kowe pangestunipun wilujeng niring sambikala. Syukur syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wutuh? Tasih. Ora ana sing protol? Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Inggih, Bu, menawi panjenengan kirang olahraga. Wis nek ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Inggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah, wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuhi dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumunten kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula. Tumunten sakmangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi, mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya iya ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing ngawuningan. Sapengeripun Ki Lurah Semar saking negaring Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandhang sungkawa, anandhang rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumunten satunggiling wanci dawuh kaliyan kula Anoman Moropadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen ta ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati lamun ora keduga boyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumunten kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Wilujeng saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jengandika parenga. Kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati. Tan wandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi ing bong. Dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggono dinampi nenggih Ki Lurah Semar Badranaya. Dadak saka ing mangke dumrojog tanpa larapan rawuhing Begawan Durna Sumanur Kilapati. Aris kene kaya kagiat kang samya mulat. Gegek sadulita mel mel. Lho Gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glodrok. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayohe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sus sapa ta? Suudon. Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetane piye engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Pancen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar praptaku ning Karang Kadempel niring sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula. Iya iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanono ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripih. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestuku tampanono ya Petro. Nggih, kula pundi nggo jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya iya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe wis tak pandhakwa elek karo aku, ning gandeng kowe derajating kawula ngabekti karo piyayi tak tampa. Pangestuku tampanono ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya. Lah iya aku ya mung ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu praptaku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur, bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi praptaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko ta ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu persasi, kuwi ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudan ya wing kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tak nganggo wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kuwi bakal kasembadan. Waton kuwi gelem momong marang Parsata Kurawa. Iya Semar, aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono, mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadang kala sedina ping 3, kadang kala sedina ping 7. Kuwi rak ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak, kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok pitung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah, wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah, nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabu saben dina kelakon. Aja ming menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat, niku sesuk ora digo ngadhep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Petruk piye? Manut bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong edan ora. Ah, suwe banget elekere to. Ah iya. Iki ana kesempatan sugih. Yo Pak yo, menyang yo. Durna kon gawekke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki oh, duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungso e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangke riyin to Mremban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana kebegan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah, nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat, Kok adoh karo sing gawe urip? Ming gumantung karo nggone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sah nganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuh ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar emoh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomer ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh, ora duwe duit, ora duwe bondo brana picis, ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina, mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para Sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal didukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak ruda paripeksa? Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mang peksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni, penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Mosok kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Begawan Durna. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh pangene para Sata Kurawa. Oh, Kurawa sagoh bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa arep diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Do meneng sik, aku tak omong sik, rasa do ting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyone negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Ah, kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggepmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel iki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Wes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sembune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar, Gong. Kowe rasa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padhangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, kowe ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Ning ngono wis pancen wani karo Begawan Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namung Nalendra ing Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sageng edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kaya. Ora. Blegeduwek, gak blegeduwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok mung blegeduwek sadulita lit lit. Mel, nding mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Wah, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter Kadigdayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Ngastina. Oke, oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mboyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratap e, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Hah? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tangan ayo. Nendi wong neter Kadigdayan? Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pamane wong neter Kadigdayan? Neng njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo neng Plataran Karang Kadempel. Ayo, tak jerekke lagi. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere eneng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Heeh. Nek ora ditandingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Oh, ana 100 kokean. Ha piye Pak Truk ewangi Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ewangi. Reng ayo perang reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lah ora omong to. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ora, Man? Nggih, kula tresna kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to? Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Inggih. Mlebu nang taman Soka. Inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ora papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih ora merek-mereke krokodil. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandhang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak angkara budi candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Heeh. Nek pancen tenan mangkat Man. Nggih, ngestakaken dawuh. Lurah Semar, kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel, ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggana. Sing ati-ati ya Anoman. Nggih, ngestakaken dawuh. Jaluk kanthi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Walaupun Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Nek njagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampuh lho, Truk. Gembong mangle awan iki sapa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petunganmu saka ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka ijen. Ha to, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Nek nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Wah, deg-degi aku to kowe. Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa, Tru? Planning ke depan. Maksudnya planning? Mbok di pikiran Kedepane iki piye? Duwe gegayuhan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, rasa kuwatir wis. Nek nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke. Rasa kuwatir, rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak karepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonamu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana ingkang iso ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Heeh. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki isane ming mongan mengen mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Lah ya wis njaluk kerokan ndi sing njaluk paramek ndi sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh malah pikiran kanca-kanca. Heeh. Ayo wis ben karang yo gareng ki ringkih kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petruk, nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kasembyok ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Ngono nggih, ngestakaken debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten griya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni. Ndoro Gatotkaca. Lah rak ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petruk karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gendhing Setya Tuhu. Oh, tuh. Setya Tuhu dengkulmu mlocot kuwi ora. Durung mulai rimbuane kaya Setya Tuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Truk. Heeh. Buka bonang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Tolele tolele telelo. Ndololet. Heeh. Ya monggo ya. Ngarep kene iki bapak yo. Keparanggo mungkin ayuda kemampak bawatnya bentar bawatnya bentar. Kewabangnya mungkin ngaloko. Ilah dalah. Iki Bagong mancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehno karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, Pate Sengkuni. Lho lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane ming Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngertep ora? Anoman ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen, Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremuk karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau. Iki Ijen tau ya, Man. Sampun nate. Ha. Kondang gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya. Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon e. Oh nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ye. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lho boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatahi ae. Mbut ora. 100. Moh. Ora wani kene. Cah gleleng temu dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kuwi Surtayu maju jotos raine dis ngono. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya, iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Nggih, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika ku isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para sata Kurawa menawi badhe njajal kula sumanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Ih, tandang ana. Anoman ora minggat pecah siramu para maju legane atiku Raden Surtayu. Rasa pamer. Sirahmu. Sak. Oh. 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 Ah. Waduh. Waduh mati ya. Cocok tumbak jebol jajauhan. Wah, mati. Oh, woi, woi, jan. Jebol dadar Hanoman. Nginjen apa? Nginjem cangkemmu. Kok iso cuwe. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ku carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekone. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singsat? Li nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso, Eman. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, Kurawa mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Wuh, Kurawa mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Ha. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Ha. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disebut sebul. Wah! Iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mengap. Wah. Mau Anoman ora ngono kok. Iki syarat. Ge wis. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngono kaya angel ya. Sebel. Nah, ayo terus. Rono kabeh. Men aku ora muni. Coba ngonomu. Aduh. Kena balik ke sithik. Maaf. Ah, kuwi ya pembalasan. Ayo, udu tai. Dilek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke, ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoknya tapuk lho. Dilek. Piye? Ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedhil ora. Sithik. Mah, ngendak ora iso mbeker. Waduh, edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lha tuku sempritane endi? Hah? Lha tuku sempritane endi? Iki ora sempritan ya ora, iki pancen aji-ajine Anoman dikeke aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ning cilik. Kok ming kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cethik cethik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Kupik dengkulmu mlocot ki ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramrata, Jayamrata ing bagian Bathara. Candhak ora kowe. Kok mlayu ngopo, Ndara Gendruwo Gati? Aku wegah nek muncul kowe. Heh? Aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan Kalang Kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh? Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nganti ketemu Gendruwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone Gendruwo iki peri. Kok cethok ere. Tenan yakin sumpah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedeni Gendruwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo ayo ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Tak polo nang kene. Oh, ketel paksa iki aku. Ya, ya. Tiban tanganku njeblug dadamu. Waduh. Yo. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Yo. Matek dene aku. Yo. Modal kowe. Modal. Remuk kowe. Remuk piye isih ngadeg kene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho? Ha jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu sini. Bacok cilahmu tibakno. Pucakaku Kiai Bendo. Iya, iya. Tau tak nggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Apa iki cek ketil? Ora ngerti. Aduh. Glaji cilahmu. Tibakno ora bakal wedi. Modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilahmu. Dia. Tiban cethok. Iya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh? Aku pusakamu nek golek tumbak. Oke kancane. Kelis oke kancane. Iki cethok. Oh. Tau nggo mateni tukang ping 4. Iya. Edan. Apa-apa. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Daimatu. Sandal candal jepit iki lha iku njupuk ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya, iya. Edan. Peteluk. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangeran Pati Ngastina Halya Durma Gati pelangane paca-caca kula ning nganti kalah-kalah Petra wilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akeh nang nganti aku kalah-kalah kowe wilang izin mulane negara Ngastina. Mati kula, Pak. Anoman pancen ampuh tenan, mboten ming klebene dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman pancen digdaya. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigele ora jamak-jamak. Kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang, saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pejah kula, Man, Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane sing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang dhuwul, kulang dhuwul. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah ya laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Ngajeng ngomong-omong niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ning lambene ora ketok. Kok kurang ngicol, kurang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Dewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Duh, mati aku. Ah, Bagong kok iso mbeker. Iki rek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata teng Anoman gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel lho. Tak cuplek mripatmu kowe. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya, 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 iya. Ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa, aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane aku nek ngamuk dadi gila lho. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lho. Omong kleru. Gorila, ayo, udu gila lho. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Wis, sampe naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Patih Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru ngene ya. Kowe iki ora edan lho, Jan. Aku ki patih. Weh lah malah marang krek mati. Iya iya, ora ora. Ora ora mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya pajake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, kula munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Ngincen roke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, ketok apa sengkune? Ketok jepitane. Sengkune dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Rhoma Irama. Sama Rhoma Irama. Coba nyanyi lagune Rhoma Irama saka kene tekan kono. Rombongan Kurawa anggere mandek tak bandem batako siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya apa kuwi aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Pak Guru hafal. Hus, kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, gue mandek bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi bermain di ini dengan piano. Ding dang ding dang ding ding ding. Waduh, keyboardnya Yamaha. Iya. Hei, sawani wong tuwa apa bocah? Gerangan, gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampeyan piano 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 piano. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh, sak penake dhewe ora. Piano main-main. Coba dulu yo melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Wah. Petruk joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget ki ora ana aturane. Sampeyan mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Sampeyan mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku enten iki. Mangane teko, olu opo olu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelut niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dada mirih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau nggujuget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning diantil pisan modar ra isin. Ya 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 celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, nyo? Iya iya, aku ya wani nek ngono-ngono. Nyo, ayo. Mburi kok piye ya, ayo. Lho kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki nyo, dimatke. Mburi kok piye nyo? Lho, dada kok nyo. Ngono lho. Ayo, iki ya iya kok. Nyo, ayo. Mburi kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nyo. Lho iki ya iya nyo, ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi nyo, ayo. Ah, isih. Ayo, ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, gelut yo. Ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Ayo. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku urung tok antem kok. Ya. Siap, siap. As. Ayo, ayo. Oh. Kok rame iki. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, oh, ora apa-apa. Ah, wah ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Oh. Woi. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda, yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Oh, yo. Aja dimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Buyer. Ha. Ha, nyo. Wah. Ora kaya kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya, iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Ayo, toto-toto. Pasang kuda-kuda. Kuwi tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nuthuki aspal to, ben. Modar mbok men. Salah ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya apa. Trembelane nak. Rekake arep nggugah dosa sasana malah kesel Njambaya Kakang Prembantuna. Mamikir Dewate, mamikir piyambak. Fajaring ratri lenenggak jangganira kapisanan. Om om aneng perang Bratayuda. Om ayo ndi sing seneng Anoman? Aja pikir Begawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane Kyai Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Bremban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira ta kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampeyan ngetokke Cundha Manik niku pripun to Bremban? Ampun kaya ngoten. Kula aturi ngginakaken sipating brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngadu penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampeyan malah brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Bremban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ingkang kunjuk ngarsa paduka Bremban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Om lole lole kentos walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Oh, sejatosipun kula menika ya bingung. Sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin boyong Semar. Mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Maha Nasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gegsang Penemban. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking. Om lole lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ya ta Semar, yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kelawan apa ing dadi pamotahmu ya kuwi reruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang pidune Sekar Pundak Tunjung Seta. Yen wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Bremban. Ya Badranaya. ngakasa sira risang Ramandayapati ana yaksa kung cangkrama arane kata sini. Oh, nuwun sewu Kyai Ki Lurah, nadyan kula tebih anggenipun ndelik krana ajrih kaliyan Begawan Durna anggenipun niga Kyai Cundamanik, nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun Ki Lurah Semar menapa nuwun sewu ingkang abdi pun Anoman ugi kedah mekaten. Anoman wonten dawuh. Aku kuwi aja nganti mbancindhe mbansiladan. Aku aja nganti disengguh. Yen Begawan Durna tak mban siladan, nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil. Mekaten Ki Lurah. Ya, nanging wangsul kula menika tebih purukipun. Ning aku percaya karo kowe nadyan adoh. Kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon. Inggih mekaten. Balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya. Apa ingkang ndak suwun panjenengane mesti wis tanggap. Tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ning nusa Jawa kene. Mekaten Ki Lurah. Iya. Menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Marting jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ki Lurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Mudar ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambahana sik, Man. Dipun utahaken mangke rak mantun, dipun sogok. Engko sogake ya, Truk. Ha gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petruk Gareng wong papat. Oh inggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis to gong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lek dadi sopir. Ya wis, ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing ati-ati. Nyuwun pamit Lurah. Ya aja kaya bocah cilik senggono. Kata dian Gatotkaca tinon tinon mapakarka suta Tekapira Kresna Parta Manohar Sakti Ndira. Jiwa Semar, kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake nalika sapet jagung ana ing omah Karang Kadempel? Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding sekar pundhak tunjung sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang punden Pandhawa? Mestine ngoten supaya apik kedadiane. Aja dikira Semar niku mbanci ndemban siladan. Sampeyan mang matur pepunden Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen punden Pandhawa ora percaya marang aturku, Sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Gareng Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel. Mengkono Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bage Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Ndarawati. Mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den, mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten. Ning jujur mawon, sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo alipun sapi budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Pudhak Tunjung Seta. Sing kula arep-arep nggih punden kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pudhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Gareng nderek aku. Monggo Gus padheraken. Aku anu ya Pak izin ya. Aku nyuwun pamit tak nderekke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit nderekke Kaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk. Nggih, ngestakaken dawuh. Ning pasewakan.